Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pribadi sebetulnya sangat prihatin lihat situasi yang seperti sekarang ini. Kita mudah diombang-ambingkan, dibenturkan dengan ada yang melalui SMS, ada yang melalui mensos, kiai sama kiai, habaib sama habaib, padahal yang dikatakan itu dua-duanya tidak mengerti apa dalamnya itu. Seolah-olah kiai ini tidak akur dengan kiai A, yang A seolah-olah tidak akur dengan kiai B, dibentuk oleh oknum-oknum tersebut. Nanti yang habaibnya sama, seolah-olah Habib A dengan Habib E tidak gaduh, yang E sama yang B seolah-olah tidak gaduh. Ini permainan yang luar biasa yang disebut pecah belah. Zaman Belanda sudah ada, Pak. Nomor kalihipun sejarah, tulung aja dipedhok-pedhok. Diponegoro 18 25 ngantos 30 selesai, dibuang ke Ambon, wassalam. Sehingga tidak mengerti pribadi-pribadi beliau, ulama-ulama yang luar biasa. Kita tarik sekarang adanya hall Yun Sewu. Di zaman panjenenganipun Sultan Abdul Fattah mulai berdiri, perkembangan sangat luar biasa dunia Islam, tapi tidak terlepas daripada gendala. Karena apa? Pada waktu niku muncullah penjajah-penjajah sing luar biasa, di antawisipun sebelum Belanda adalah Portugis. Aceh mulai digerogoti, Pasai, Perlak, Barus, dan lain sebagainya. Ulama-ulama kita tidak pernah mundur, ulama-ulama kita tidak pernah putus asa, sehingga terjadi tumbanglah pusat pemerintahan penyebaran dunia Islam adalah di Malaka, jatuh tentangan Portugis pada tahun 1511. Dari Demak ikut andil besar, Sultan Abdul Fattah mengirimkan putra mahkota, putra kesayangan yang sangat alim, Adipati Yunus dengan angkatan lautnya mengirimkan ke Malaka. Tapi sayang Allah Ta'ala dereng izini angkatan laut ingkang dipun pimpin dening Sultan Adipati Yunus mengalami gelombang cukup gede, gelombang sehingga tentara Demak, Cirebon yang dibantu juga dari Banten, kathah ingkang gugur tenggelam margo hantaman gelombang. Terpaksa panjenenganipun Syekh Adipati Yunus kapalipun berlabuh mundur wenten Palembang, sementara kundur wenten Demak jejuluk Pangeran Sabrang Lor. Dua salusun boten cukup teniku tok. Setelah bisa menang kalian Malaka, Portugis belajar mempengaruhi Tidore, Maluku, Ternate. Alhamdulillah Sultan Khairun, Sultan Zainal Abidin, kleresan wenten adinipun Maulana Syarif Hidayatullah ingkang asma Maulana Babullah ingkang dadi mantunipun Kanjeng Sultan Khairun wenten Ternate. Niku sing bertahan gigih luar biasa rayine Maulana Syarif Hidayatullah. Gagal Portugis mempengaruhi malih Gilindrawardana wenten Majapahit sing nibakake ramane Sultan Abdul Fattah. Maka Sultan Abdul Fattah demi agama, demi membela tiang sepuhipun mengirimkan pasukannya karena ini dianggap bahaya. Nanging persiapan belum sempurna, terpaksa mundur. Tapi di tengah-tengah itu tuh ada satu kejadian yang luar biasa. Niki penginget-inget untuk kita semuanya. Niki wong nom iku sing perlu untuk ke depan, karena bangsa ini, Indonesia ini ke depan di pundak kalian, bukan orang tua-tua ini. Karena apa? Wong tua-tua tenaga wis loyo marga umure. Nyun sewu iki kudu tegas titik, aja kakan kegeden tasamuh. Tasamuh ya ana nggone, tawasud ya ana nggone. Kita lanjutkan. Wenten napa ten Gilindrawardana? Ada adik Sultan Abdul Fattah lain Pak sing diupakara. Niki sing dibenturkan karo Kang Mas Dewi.
niki pelajaran supaya dhewe wong Indonesia, dhewe wong Jawa aja nganti awake dhewe dibenturake karo dulure sebangsa setanah. Tuh, ini contoh. Aja mung critane tok sing dijukuk, filosofinya yang kita ambil. Nek filosofi mboten diambil, kathah cerita filosofi nyimpang teh. Said Ibrahim Aswara Kondi, Said Ibrahim Bonang niku gurune Kanjeng Sunan Kalijaga. Ahli pemerintahan, ahli strategi, mboten cukup tok, ekonom, ahli pertanian, ahli militer, guruning para wali, guruning para ulama. Nganti ada pepatah, sapa wong mlebu tanah Jawa kok ora ziarah ning Bonang, lir kadya mlebu ning Madinah ora ziarah ning Kanjeng Nabi. Itu beliau ini mempunyai beberapa murid yang handal. Siapa beliau? Kanjeng Sunan Kali. Hebat nggih, hebat betul. Sakniki sampean kalian kula hebat. Nek jenengan menangi, wali apa? Wali kok gending, wali apa kok ndalang, wali apa kok jejeran karo sinden-sinden. Jenengan niku kalian kula min jumlah madahil kubur, ngalem wong sing wis ora eneng niku luar biasa. Nek urip dereng tentu kita niku mahabbah temenan. Beliau membuat satu filosofi 3 pewayangan yang luar biasa. Yang pertama Krisna, yang kedua Werkudara, yang ketiga Semar. Kabeh kulite ireng, digawe ning pewayangan kulite ireng dibanding para dewa ya ada. Pokoknya nek wong NU kudu siap dalang. Niku ciri khas wong lho sumbere pathokane Wali Songo kok. Nggih mboten? Lho ngono. Nalikane Krisna kulite ireng, Semar padha mawon, Werkudara nggih padha. Napa maksud ireng? Ada 2 filosofi yang perlu kita belajar. Setunggal Hajar Aswad. Hajar Aswad kulite ya, kulit batune ya ireng sampai tekan kelambune ya. Margane napa? Ireng niku sulit dikontaminasi karo kelir liya. Diabang mbuh diijo tetep diabang di bali malih cemeng. Niki kekuatan kelir ireng. Niku hebatnya. Nikilah Krisna sebelum munggah. Sing pertama sadurunge nata dadi sang nata wis belajar nata. Senjatane napa? Dawuhe Syekh Abdul Qadir Al Jilani, nek arep terjun ning dunia kemasyarakatan niku kudu menguasai ilmal ulama wa hikmatal hukama wa siasatal muluk. Siasatal muluke dikawal, hikmatal hukama wa ilmal ulama. Dudu ilmal ulama mlaku dhewe, hikmatal hukama mlayu piyambak, napa siasatul muluk mlaku piyambak. Niki ya ora pas. Kudune dikawal ilmal ulama wa kalian dikawal hikmatal hukama. Niki terutama. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, dadi Krisna duwe mandita nek cara Jawane. Dadi sang nata sing mandita. Nomor lorone Krisna duwe cupu manik. Bisa menyimpan rahasia negara, bisa menyimpan rahasia umat, bisa menyimpan sedaya ingkang wonten tanah air ini tidak terbuka. Bisa menyimpan cacate aibe dulur mukmin. Kaping kalih bisa nyimpen cacate kekurangane bangsa Indonesia. Diwadahi ning cupu manik, aja dibuka sehingga oknum bangsa lain bertepuk marga mendapatkan kesempatan karena sing buka awake dhewe. Yang ketiga, mempunyai kanca benggala. Sunan Kalijaga niku nek arep nerangake inkisaf ya kangelan, wong niku hake para wali. Arep nerangake nganggo sing piye carane wong waskita ya sulit. Ya wis contone ngene wayang kei kaca tok, delok kaca. Nek cara kula niku rak nggo kesaktian, bukan itu.
kaya Cupu Manik nggo nyimpen wong gedhe kaya ngopo ning Cupu Manik dadi cilik niku cerita, padahal bukan itu filosofinya. Perkara gedhe bisa dadi cilik, sing cilik apa maneh niki kaca benggala. Maknane napa? Kita jadi bangsa, jadi umat yang mempunyai intelijensi yang tinggi. Ini ada suara apa? Mau memecah belah umat Islam khususnya, akan memecah belah umat beragama pada umumnya. Sebab nek nang Indonesia niki ma'asyiral muslimin rahimakumullah digoncang nganggo ekonomi isih bertahan kangge memecah Indonesia. Terakhir adalah benturkan umat beragama. Niki yang paling berbahaya. Harus waspada. Lho niku. Kekuatan Indonesia niku diantara wis 3. Ulama, TNI, Pol. Ya awake dhewe ben ora percaya karo umaroi pripun, kita tidak percaya dengan ulamanya pripun, digawe kira-kira karo TNI ini kepripun, mengko karo Polri ini pripun, dioblok-oblok supaya wibawa ulama turun, supaya wibawa TNI turun, supaya wibawa Polri turun. Kalau sudah begitu nanti Indonesia mudah diobok-obok. Wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Jawab yang tegas. Lha niku ya bahayane. Digawe ben ora percaya piye. Mengko nek ana setunggal ngritik polisi oknumnya keploke paling apa meneh sing ngritik kiai lah nek keplok tenanan. Nikilah dibuat tanggap kalian kaca benggala iki hati-hati. Niku maksudnya kaping 3 sekawanipun napa Kembang Wijaya Kusuma. Endi wong sing ora intelek ben intelekku kepiye? Ora critane mung uripke wong mati tok niku ora. Niku maksudnya ngei menghidupkan tanah yang gundul ben subur dos pundi, wong sing bodoh ben pinter kepripun, wong sing kurang intelek ben intelek kepripun. Inilah tugasnya nguripake Kembang Wijaya Kusuma niki mriki niki. Yang kelima mempunyai senjata pemungkas cokro. Kalau ini mau mengganggu keutuhan umat Islam, keutuhan umat beragama, keutuhan NKRI, cokrone kewajiban ditokno. Niku sing penting. Kula sepakat wau dawe panjenenganipun Ki Agil Sirot ayat ingkang dipun bekta dusir cocok kula ngoten mawon. Timbang dadi wereng ning Indonesia. Ngoten iki. Leres nanti, lah cocok nih kula. Dan itu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sing kaping kalih kekuatannya berkudara tulang punggung Indonesia. Ya sing napa namine tulang punggung Indonesia ya duweni ilmune mandi tok niku Werkudara. Ora mung cukup ngadirke godhone rujak polo, mboten. Tapi mempunyai senjata pribadi. Napa filosofinya? Kuku Pancanaka, godho bisa ucul, ning nek kuku Pancanaka diketok tukul neh, itu pendirian. Itu hebatnya. Diketok neh tambah dawa kukune. Artinya apa? Mempunyai kekuatan yang mandiri, mempunyai jati diri luar biasa. Niku Werkudara. Telu Semar. Rakyat umat sing siap dipimpin. Sing mimpin siap memimpin, sing dipimpin siap dipimpin. Empun dadi niku. Sing mimpin durung siap, sing dipimpin durung siap. Ruwet mawon niku sing benten. Niki lah. Niku pun diterapke dening panjenenganipun zaman Kanjeng Sultan Abdul Fattah. Bagaimana perjuangan beliau pada waktu itu dengan wali-wali 9. Dari wali 9 ahli ekonom, ahli vulkanologi, ahli pertanian, ahli kedokteran, boten terus dakwah niku adu kesakten. Makane nalika Sultan Abdul Fattah semerep kados boten bagaimana mengangkat kedua orang tuanipun setunggal ramanipun ingkang terbuang ten Gunung Lawu. Ingin menyelamatkan beliau, bukan dipelintir oleh oknum ahli sejarah seolah-olah Sultan Abdul Fattah menyerang gelut karo ramane. Niki seliru nyun saya niku. Benahi niku. Loh. Lah Sultan Abdul Fattah pada waktu itu setelah Patih
Gilindrawardana dipateni karo patihe dhewe. Terus Supatih Udara mengangkat dirinya menjadi Brawijaya ke-6. Nikilah mulai wenten perjanjian antara Patih Udara karo Portugis untuk menyerang Demak yang kedua kali. Makanya panjenenganipun Sultan Abdul Fattah kembali sehingga menang, ramanipun dijemput untuk lenggah jumeneng malih wenten Mojopahit ning Brawijaya ke-5 menolak. Wis kowe engger bijaksanane Sultan Abdul Fattah ora kersa ten Majapahit marga napa kakang adine ku akeh ben aja dadi rebutan. Sultan Abdul Fattah ngalah ning Glagahwangi mendirikan kabupaten utawi kesultanan piyambak wenten Demakil Mukarram lho niku bijaksananya aulia-aulia kita, ulama-ulama kita yang luar biasa. Boten cukup ngoten tok. Badane sedonipun Sultan Abdul Fattah digantos dening Adipati Yunus, digantos malih dening Sekar Sedolepen, diganti malih dhateng panjenenganipun Muhammad Aliyuddin terkenal Sultan Trenggono. Lho niku. Ternyata Portugis kalah teng Jawa Timur isih ngitik-ngitiki kupinge wenten pejajaran. Ngadakan perjanjian untuk menyerang Demak. Ngrungu Sultan Mireng Adipati Trenggono panjenenganipun Maulana Syarif Hidayatullah pada waktu itu masih umur 20 tahun lebih sedikit, diangkat menjadi panglima besar. Mboten beda nang zaman Rasulullah ada seorang panglima besar naminipun Usamah, Wakilah umur 23 tahun, Wakilah 18 tahun, pemuda pertama yang diangkat menjadi panglima besar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dikirimkan beliau Maulana Syarif Hidayatullah dengan pasukan Demak, pasukan Cirebon, lajeng dibantu saking Banten. Padahal Bupati Banten pada waktu itu belum Islam, patihe sing wis Islam, tapi karena jiwa nasionalismenya yang luar biasa, tidak setuju dengan adanya penjajahan, maka mengambil sikap membantu Maulana Syarif Hidayatullah untuk mengusir penjajahan. Nalika perang Sunda Kelapa menang Maulana Syarif Hidayatullah hingga Sunda Kelapa diberi nama Jayakarta, sakniki dadine Jakarta. Niku sedaya perjuangane sinten? Ulama kalian tentara. Ulama karo tentara, nek cara sakniki Polri sudah dari dulu bau membau luar biasa, kumpul kados ngoten. Paling tidak ini dipelajari oleh oknum-oknum manusia yang akan mecah belah Indonesia. Maka kalau panjenengan kita semuanya cinta datang Sultan Abdul Fattah, khususnya cinta datang para ulama-ulama mutaqaddimin, khususipun Mbah Hasyim Asy'ari, kiai-kiai sanes-sanesipun, cinta kita kepada Wali Sembilan, kita hukumnya wajib mempertahankan keutuhan negara Republik Indonesia. Semonten sing saged kula sampaikan, muga-muga manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.